Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawli minal awwali muqtahimin ya rabbi bil Mustafa balil maqasidana waghfir lana ma maqaya wasi'a karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Dumateng para bapak ibu hadirin wal hadirat jamaah pengaosan malam Selasa ingkang kula hormati, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, summa alhamdulillahi rabbil alamin. Kula panjenengan sedaya dalu niki tasih pinaringan rahmat taufik hidayahipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula panjenengan sedaya saged sareng-sareng makempal pinanggih wonten mriki majelis kanthi keadaan sehat walafiat boten kirang setunggal menapa. Mugi-mugi sowan kula lan rawuh panjenengan sedaya estu dipun catet kalian Allah amal ingkang sae katampi wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sholawat ma'assalam mugi tetep katur kunjuk katamaken dumateng beliau Nabiullah Akbar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring pinten-pinten ajaran lan tuntunan dumateng kula panjenengan sedaya ingkang arupi syariat agami Islam ingkang mulya. Dumateng para bapak ibu pengajeng-ajeng kula lan panjenengan sedaya muga-muga mawon jamiah kula panjenengan sing kaya ngeten iki iso istiqomah yaumul qiyamah. Allahumma amin. Senajan yo sudo yo kurang kalau tambah pas. Ya sik dilakoni gara patek-patek dhewe kan iki. Masyaallah. Ya kamu ya sudo ya tambah-tambah kapan ya sudo ya kurang bendina. Masyaallah. Anjir ya apa wong kula lak bola-bali ngomong urip iku kabeh iku cik kudu. Ruwen iku nek wis pinter itu nek wis mati baru pinter lho tiba ngaji iku ganjarane koyo ngene lho ngono iku. Kawe terus. Aku lak kula nate cerita sinten niku jenenge sahabat Kanjeng Nabi. Sahabat Sauban. Sahabat Sauban itu oleh jamaah nang masjid Kanjeng Nabi niku kira-kira jarake 6 kilo. Berarti 6 kilo kira-kira ya Mbah Sulaiman iku mrene. Niku jamaah pendino. Sampeyan sing widek ngene kuno Senin kadang teko ya kadang enggak ya apa pancene ngutuk ya kadang-kadang waras kadang-kadang katape waras. Setuju. Ya kula katape waras ya juga muga husnul khotimah ku apik. Insyaallah. Bakal sampeyan iki dicipta Gusti Allah itu macem-macem, ya ono sing penak, ya ono sing gak penak, tapi nek kabeh dirasakno kanthi sing temenan po enak ku apik asline. Itu gak ono sing gak penak.
Lo tak cerita mawon. Dari motivasi urip kula kali sampeyan ya. Cita kula niki insyaallah akeh sing wis roh akeh sing hafal insyaallah. Titik tambah hafal. Enten wong sugih. Dunyane wis akeh pol. Niku kate mati niku tawa-tawa nang keluargane nang anake. Sapa jange nek aku wis mati sing gelem nunggoki aku sampai 40 dina tak kei donyaku separo. Wis mboten ukur sugih kaos gak ukur sugih. Sapa sing gelem ngancani aku nek jero kuburan nalika mati sampai 40 dina tak kei donyaku separo. Lha niku para rawuh ana wong gak tapek duwe, tegese wong melarat. Jenenge wong melarat ditawani donya sak monten katahe kepecut. Nggih Pak kula purun. Saestu sarane wong niku terus mati, wong sugih mati niku wau. Wong sing gak duwe niku akhire nunggoki nang jero kuburan. Jero kuburan sak pendina sampai 40 dina tau terus. Lah wong niku wau sing nunggoki niku jenenge wong gak duwe ya gak duwe apa-apa nang jero kuburan nggawa kapak. Sangu kapak. Bareng sangu kapak nggo jero kuburan malam pertama malaikat loro niku lho jenenge malaikat sinten jenenge sing mungkar nakir. Mungkar nakir mboten nakoni sing mati malah sing nunggu sing urip niku sing ditakoni. Sing mati mbok ditakoni, sing nunggu sing nggawa kapak ditakoni. Gus, nggih Kak. Enten napa? Rika tuku kapak iku duit teko endi? Ditakoni wedhus duit teko endi? Walah wong kula niki wong gak duwe penggawean kula mereman nggih kaya kula mereman niku tubasaken kapak. Ngono ya, nggih. Wis malaikat mungkar nakir nyengkre. Dina sing nomor 2 teko meneh mungkar nakir iki. Mboten nakoni sing mati tapi nakoni sing nunggu niku sing urip. Kapak rika kaya rika nyambut gawe ya. Nggih. Nyambut gawe apa rika? Mereman. Terus oleh rika mereman iku wis temen-temen halal, gak kira-kira gak dijuki utawa gak mangan balunge kancane utawa gak ngakali jeragane. Terus sing ngakali jeragane niku jeragane gak ana leren. Bareng jeragane teko nang gawe iki ngakali. Kaya sing kaya ngoten niku nek hasil ngakali jeragane tetep campuran karo. Pirang wektu sing dientit niku termasuk wong leren njaluk bayaran niku kan mboten tilo ngakali kancane tantang gawe terus gak tantang gawe kancane dikokoni DP tutang tuting padahal padha mremate niku. Niki oleh kula nyambut gawe saestu kulit kula dhewe kula mboten ngakali jeragan wayahe kerja wayahe leren-leren laut ngono ya nggih ya wis ditinggal maneh karo malaikat mungkar nakir. Dina sing pertelu teko meneh malaikat mungkar nakir teko ditawakoni meneh. Terus marono kapak rika iku duwe halal. Terus riku gawe apa terusan? Nggih kula gawe apa anane? Dari mencari caplang, golek kayu, dedek bengek, pokoknya kula damel ngoten-ngoten gak tau gawe gobok uang, gak tau gawe nyolong, gak tau mboten kula gawe apik. Ya wis. Dina ping 4 yo ditakon terus sampai 40 dina. Malaikat mungkar nakir oleh takon niku gak leren. Takon masalah kapak. Akhirnya mari ngurus 40 dina wis lulus wis cutak oleh jaga wong mati, jaga mayit niku. Akhirnya nang keluargane nang anak-anake le dalem tiba iya napa wis aku wis gak doyan donyane bapakmu sing separo sing jange dikekno aku gak situ aku moh lha napa wis aku gak moh aku moh lha napa kok ngoten sampean niku mboten tapek duwe lho kepethuk wong melarat dikek bapak separo sampean jaga bapak kok kubur 40 dina kok sampean karek trimo bayaran tok gak gelem iku sampean mboten kliru gak kliru. Lah napa alasan sampean kok mboten purun? Ngene le. Lah tibake iku aku duwe kapak situk iki lho. Mbok jero kubur ditak
takoni 40 dina lho gak entek oleh takon oleh endi duwe teko endi terus kok gawe apa wis sampe 40 dina iku lho kapak situ mendane aku duwe donya dikek bapakmu separuhnya donya bapakmu dikekno aku lah besok iku ya apa le takon malaikat akhire wedi karepe dhewe mulai sampean mumpung jek gorong ngate donyane digowahi kabeh hayang cek kakakan bisa Iku kaya ngoten niku. Mulane kula kalih sampeyan kok digandekno kaya ngeten iki alhamdulillah. Alhamdulillah besok gak kakean pitakon. Dadi kabeh niku ya ana enake, ya ana gak enake, tapi nek dirasing temen keh enake timbang gak enake. Kula jek langgar panggung jek eling sampai saiki. Paling Mas Dul banyu tau melok. Pas aku ngekek ijazah donga, mandi dongane. Iku dongane Kanjeng Nabi langsung. Tapi wong gak sing doyan dongane. Dongane ngene, dongane Kanjeng Nabi. Insyaallah Mas Dul tau melok kok ya tanggal panggung biyen. Dongane Kanjeng Nabi ngene tak ijazahno. Saiki pek gelem sampean pek temen. Wis gatek mahar ijazah donga iki wis. Pokoke ngene. Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan. Maksudnya Allah madu Gusti Allah akhiri mugi nguripi panjenengan dateng kula miskinan dalam keadaan miskin kan duwe melarat. Wa amitni lan mugi mateni panjenengan dateng kula miskinan dalam keadaan melarat. Dadi njaluk urip melarat, njaluk mati yo melarat. Sampeyan pek adung kok iki. Aku sampe gak kepermojo saking wedine. Saking wedine. Lah aku wis kaya ngene ku njaluk umur tambah nemen tambah ya apa ta terus. Wis sampean pek-pek iki gatik mah temen. Mboten diamini. Mboten, sampean namini dhewe. Wis sampean namini temen sampean namini dhewe. Dadi tunggu iki wis gatik poso, gatik telasan, wis gatik melek, gatik mahar, wis gatik bancaan. Pokok sampean gelem sampean kanca bentawi wis. Temen aku ikhlas golila. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun tabi ikilah fasal. Al-ma'u utawi banyu iku qalilun ana banyu kedhik wa kasirun lan ana banyu akeh. Banyu niku enten banyu titik, enten banyu kathah. Lah sing banyu titik niku maksudnya banyu sing kaya napa? Wakasun alqalilu utawi banyu kang gedhe iku maduna banyu kurang alqulataini sangka dene rong kula wal kasiru lan banyu kang akeh iku kultani banyu rong kula. Di banyu itu sing dikesuci ana banyu titik ana banyu akeh. Banyu titik kurang sangka dene rong kula, nek banyu akeh minimal rong kula utawa luwih. Fa'aksara mongko utawi luwih akeh aiku alqalilu utawi banyu gedhi iku yatanajasu dadi najis biwuku najasati sebab ketiban najis fihi ing dalem banyu wa ilam yataghayyar lan lamun ora owah apa banyu wal ma'u utawi banyu iku al kasiru kang akeh layatanajasu kang ora najis illa idza taghayyar angin tekalane apa owah apa tok muhu rasane banyu aulauluhu utawi wernane utawa rupane banyu auraihu utawa ambune banyu. Tadi banyu niku nek ana rong kula atau bahkan lebih niku nek ketiban najis
niku boten dadi najis. Lah terus banyu nek gak ana rong kulah nek ketiban najis senajan gak owah rupane, gak owah ambune, gak owah rasane tetep najis. Mungkane kula kalih sampean nek gawe jeding, ayo gawe jeding sing gedhe utawa rong kulah punjul. Dadi nalangi menawa nek rong kulah punjul iku diciduk kan suto gurung diseni kan gak rong kulah nek pas nek punjul ku dadi kali rong kulah. Kula pun kena teleke apa jenenge cecek. Nek teleke tekos. Tapi ini kok isi ya masih udah gak mentol loh, nek mosok sedih di sini kok penting-pentingnya nek umpama itu umpama kudu bisa ngaji lek kadek ngono kan yo gak enak ngono ngaji iya kaya kesupan kan yo ngono nek ngaji mulane iki mang wis tak ngalahi aku sing Siti Gosah aku sing maca Yasin pikirku sing tuwek iku tak kongkon ngaji tutur-tutur kan pantes tuwek ngono lho ya sing enom tutur koyo lambe-lambe bulan tadi yo gak gelem aja dong kan sambune yo saya iso maklum ayo. Iya wong majelis taklim cek kiri wis apa lah. Baik. Ya lah wis. Aku ngene iki jane ngono kate teko gak teko ana alasan jane suwi sih aku. Wae diwale wong santri kene pau pinter-pinter. Yo ngono wae jeneng ngaji kan ono sangune yo bolak-balik lesane ngono. Masyaallah, semoga buka-buka kabeh istiqomah. Amin, amin. Jadi kula kali sampean nek gawe jeding, ayo nek iso digawe lebih teko rong kulah. Apa nek digawe wudu ya kena. Terus kena ketiban najis, gak dadi najis. Pokoke sing penting ambune gak owah, rupane gak owah, rasane ya mboten owah. Iku mboten najis. Diterusaken faslun utawi iki lafasol mujibatul husli mujibatu utawi pira-pira perkara kang majibaken al husli ing adus iku sitatun ana 6 sing majibno adus gedhe niku enten 6 apa wae nemiku iku sita ilajul hasafati suwiji iku ilajul hasafati manjingaken hasafah fil farji ing dalem farji nomor 1 sing majibno adus gede maksude dane adus cilik kang duwe atas bariko gak adus seminggu pas sak wulan 40 dina kan apa ngurus iki maksudnya sing adus gede siji yaiku ilajul hasafati fil farji tegese manjingno hasafah ing dalem farji cara Jawane cara gampang iki jadi wis gampang cuma untuk biar sing gak paham ini kan gak wani takon ngene iki kok Jawane gak paham yo meneng ae sakjane gobloke nemen ya tak omongno ae ngono ya jadi oke baik. Jadi kumpul antara bojo lanang karo bojo wadon mari bal-balan iku majibno adus gede. Wah aku biyen ngene karo Mansupar ki cilik wis paham aku sampe gede lho wis ngipi bolak-balik kurang paham ya apa sih rek dongan adus gede. Uga cari wis gerang terus ya Allah lah biyen iku ya apa lek adus. Adi sing nomor 1 ilajul hasafati fil farji. Sing nomor 2 wa khurujul mani lan metu mani mbuh mari ndelok apa ndelok film sampe jiwai terus maru-maru nisor kepes lu kon kok ya apa rek amber iku ya adus ya arek nom-nom situ tuwek ya gak kira tah kok mosok kaya Mas Suroto marang ndelok TV ngene saking gawe iku sampe medhi yo gak tak yo mbok nek gak petuk bojone kira-kira yo petang selapan ngono yo mbuh. Terus mari ngono arek nom-nom iki sajane ngono ki jane arek nom-nom kok tuwek-tuwek dijono ngene iki opo sih jane. Wis babalah bae ingin arek turu. Dadi ngono.
wa khurujul mani metu mani mergo lapo pokoke metu mani wal haidulan haid wan nifasul nifas wal wiladatu lan mana niku kabeh wajib adus. Lah terus nek aduse wong wedok nek haid ya napa Pak Gus niate bismillahirrahmanirrahim nawaitul huslan lil haidi. Ngono ta Jon? Insyaallah. Insyaallah. Nek karo wong wedok itu takon ya iki ya penggaweane sing lanang. Dene kok wis padha kerangi sing lanang wedok padha kari ya alhamdulillah. Aduh, sajur wis. Sampai itu ada papat maksud niate wilada gak iso kebacut. Awal mautulan mati. Mati ya penggawe wak mutin. Sampai sampean duduk mutin ya gak penggawean belawen kaya iya kaya gandine mutin ben iki ya RW kaya iki wis rasan-rasan polahe. Pergo itu kok gak tadi mutin kan pates iki. Masuk, modern jabatane. Iyalah. Diterusaken faslun upas do alun-alun fayajibu furudul husli utawi pira-pira fardune adus iku isnani ana loro fardune adus niku enten kalih. Nomor 1 an-niyatu suci iku an-niyatu niat ta'mimul badani lan meratani banyu ing dalem utawa ana ing badan bil mai kelawan banyu. Ati syarate fardune adus niku enten mek loro siji niat. Niat iki tergantung niate dhewe-dhewe. Nek niate mari bal-balan karo bojone nawai bismillahirrahmanirrahim nawaitul huslan lil junubi hadasil akbari fardholillahi ta'ala nawaitu huslan lil haidi hadasil akbari fardholillahi dan lain sebagainya. Jadi siji niat nomor loro ngeratakno banyu sak awak sak kujur kabeh. Dadi sing anggota jaba iku kudu kena banyu kabeh. Contoh nek pas grojokan kudu melek gak oleh merem. Banyune apa jenenge sampune sabun resik kabeh wis resik terus baru sabun ambek sampo kan wis gak ono digrojok mek melek gak perih. Lah nika pas mari sabunan go rai keramat ora blek tadi maru sampe melek ya goblok-goblok iki wong. Ayo perih matamu lho. Ya kan sabune diisi isih mos mulai dikandani rek kebacut. Ayo beli pencabut matamu perih. Ngaji kan bayarannya saya enakku kan mulai yo karepku lah pernah beneran ben aku gak budal. Ajur wis. Dadi mripat iki kudu melek. Kuping niku kuping iki drijine diompo kono kuping ngene. Ya driji sing cilik aja jempolan wis cantengen kok kuping waduh mbir bolongan kuping. Mari niku bolongan nisor iku loro niku ngarep karo mburi. Niku nggih kudu kena banyu. Ya drijimu iku kok napa kok aja jempolan, suwek silitmu ngawur. Wong sampe sakmono gedhe. Aku ngaji wong titik saya enakku, Pak. Salam bos. Dadi kudu diruwatakno. Lek gak diruwatakno syaratnya gak jangkep gak sah wis, gak sah cik duwe hadas gede. Nggih, duwe hadas gede. Sik 24 menit sampai iki. Tenang mawon. Diterusaken paslon utawi iki lafason. Syurutul wudu'i utawi pira-pira syarate wudu. Jadi ganti nerangno syarate wudu. Mari syarate adus, sesuci iki penting lho nggih sampean. Wis gerang-gerang wis putu-putu gak ngerti suci wis kebacut ta. Syurutul wudu'i utawi pira-pira syarate wudu iku asyratun 10. Ayo dilesi temu meniki.
Suwiji ku al Islam. Nomor siji syaratnya wudu iku wudu Islam. Liyane Islam wudu gak oleh ta ya oleh, tapi kan masih gak wudu kan gak apa-apa dulu. Islam. Sing nomor loro at-tamyizu lan pinter. Tegese pinter iku ya wis balik, wis akal dan lain sebagainya. Berarti wong gendeng ya gak kewajiban wudu dulu. Wong gendeng wudu oleh sapa sing gak oleh sak karepe. Wudu-wudune dhewe aja dipenging. Senajan gak mlebu syarat kete. Sing nomor teluan nakoulan wanakoulan apa iki? Suci. Wanakoulan suci anil haidi sangka dene haid. Wis mari haid, wis mari tanggal abang wis mampet baru wudu. Lah nek riko haid wudu belum kate gawe apa ya gak sembahyang. Yo gak nyekel Quran, paling nyekel wae bapakne arek-arek iku kate wudu gak apa-apa nek nyekel iku. Oke, wali murid. Iya, tapi wudu. Nek mari kete baru wudu. Kurung mari wudu apa yo gak sembahyang. Nyekel iku yo gak suci yo gak apa-apa oleh. Jare Mbak Cipto kalau ngaji karo-karo. Awan nifasi lan nifas wa amalan wa amma yamna'u lan saking barang kang nyegah apa barang ausulul ma'i ing tumekane banyu ilal basyarati maring kulit. Gak ono barang atau sesuatu yang menghalangi napa nempleke banyu nang kulit. Napa kaya dene sampean mari kena cet tangane iku drisik, mari nyablon kudu drisik terus mari ngono baru wudu. Kena minyak kan nek kena minyak kulit dikek banyu kan banyune mboten wawuh dan lain sebagainya. Dadi niku kudu ilang dhisik, menawa ilang baru wudu. Lah terus nek ana wong tokone kebacok menika ya kok bagus nang dokter mari suntik iki gak oleh kena banyu sik. Kalau kena banyu sik sampai iki kering utawa waras. Lah terus gak wudu mboten sampean tayamum boleh. Tapi tayamum niku syaraté tayamum niku digawe mek sak wektu tok. Sampeyan asar tayamum, plek-plek tayamum, baru kudu magrib gurung batal, gurung ngentut, gurung jemo tangane makne arek-arek, ya tetep kate sembahyang magrib tetep tayamum meneh. Nah, tayamum mek digawe sak wektu tok. Gawe dikira, tapi nek wudu sampeyan wudu pisan sedina suwi gak batal blas. Gak wudu gak apa-apa terus. Dadi ono kudu gak ono barang sing nyegah sambunge banyu marang kulit. Wa ala yakunalan arep ora nono alal udwi ing atase gauta apa ma barang yuhayyiru kang ngowahaken yuhayyiru kang ngowahaken ing banyu alma ing banyu wal ilmu lan weruh bi fardiyati kelawan kafardonane wudu. Tadi iki awake dhewe iki kudu paham sing iki kudu kafardone berarti syaraté wudu rukune wudu berarti kalau sampean kudu paham. Wa ala ya'taqi dalan arep ora nekotaken fardon ing fardu suwiji min furudi sangka dene pira-pira fardune wudu sunnatun ing sunat wal maulan banyu atau huru kang nyucikaken. Dadi wardu khulul wakti lan manjing wektu. Dadi wudu syarate kudu banyu sing suci lan iso nyucikno. Banyu yang suci dan mensucikan. Lho apa ana banyu suci sing gak nek suci enten. Lan wedang kopi ku, wedang teh.
Wudu kelopo niku kan dikek wudu. Iku padahal baju suci. Jadi wedang kopi yo kan dikek wudu. Padahal iku suci. Air suci tapi tidak bisa mencucikan. Dan lain sebagainya. Niku tadi baju suci sing iso nyucekno. Mantun ngontel wan walatu lan nuli lidaimil hadasi ketuwe wong kang langgeng hadase utawa wong sing beser. Al-Fatihah. Iya kan Abu Dua, iya kan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim wa'afihim. Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim wa'afihim. Allahumma fir lahum warhamhum wa'afihim wa'afihim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Menawa kurang kasar leh kula ngomong nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.